Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kembali kajian kita tentang surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba dzikra wa khasyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Al-ayah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan wis dadekaken isun Allah min baini aidihim saking antarane arepe kaum saddan ing aling-aling wa min khalfihim lan saking sakburine kaum saddan ing aling-aling fa aghsyayna maka nutupi sapa ingsun Allahum ing kaum fahum maka utawi kaum iku la yubsiruna ora pada ningali sapa kaum. Nuzilat den turunaken apa hadhil ayatu iki ayat fi riwayatin ing dalem riwayat atau cerita fi haqqi Abi Jahlin ing dalem hak atau kebenarannya Abi Jahal wa sahibihi lan sahabate Abi Jahal min Bani Mahzumin saking Bani Mahzum wa zalika utawi mengkono-mengkono hak ki Abi Jahal wa sahibihi iku anna Aba Jahlin setuhuna Abu Jahal iku halafa wisumpah sopo Abu Jahal la in ra'aitu yaktine lamun ningali sopo ingsun Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad yusolli hale salat sopo Muhammad la ardokhunna maka bakal bandem ya sopo ingsun ya, melempar bandem roksahu ing sirai Nabi Muhammad bil hajari kelawan watu pa'atahu maka nekani sopo Abi Jahal ing Kanjeng Nabi Muhammad wa huwa utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku yusolli salat sopo Kanjeng Nabi falamma ropa'a maka ing dalem sumangsane ngangkat sopo Abu Jahal al hajaro ing watu salat maka kempleng opo yadahu tangane Abu Jahal ila unukihi maring gulune Abu Jahal walasikolan nempel opo al hajaru batu biadihi kelawan tangane Abu Jahal falamma ada mangka ing dalam sumangsane balik sopo Abu Jahal ila ashabihi maring para sahabat Abu Jahal wa akhbarahum lan nyeritani atau ngabari sopo Abu Jahal ing kaum bima kelawan barang ro'a kang wis ningali sopo Abu Jahal sakoto maka tiba opo al hajaru batu ya. Jadi ayat wa ja'alna min baini aidihim ini diturunkan terkait dengan riwayat tentang Abu Jahal dan sahabat-sahabatnya dari Banu Mahzum. Diceritakan bahwa Abu Jahal ini pernah bersumpah bahwa apabila dia melihat Muhammad ya Nabi Muhammad itu sedang sholat, dia Abu Jahal akan melempar Nabi Muhammad, melempar kepalanya dengan batu. Jadi diceritakan Abu Jahal mendatangi Nabi Muhammad
Ketika itu Nabi Muhammad sedang sholat, maka dia ambil batu, kemudian dia angkat ya, batu itu. Ketika batu yang besar itu diangkat di atas kepalanya, tangannya tiba-tiba lumpuh. Jadi tangannya kempleng lumpuh sampai nempel ke ya gulu, ke pundaknya Abu Jahal. Terus batu tersebut juga ketika mau dilemparkan dia tidak mau lepas, nempel nih, batunya nempel dengan tangannya Abu Jahal. Kemudian Abu Jahal kembali lagi ke para sahabatnya seraya membawa batu di atas pundaknya. Dia menceritakan kejadian apa yang dialaminya. Tiba-tiba batu tersebut jatuh sendiri, ya, lepas sendiri dari tangannya. Pakola maka berkata, pakola maka ngomong sapa rajulun wong lanang min Bani Mahzumin saking Bani Mahzum, anak utawi ingsun iku aktuluhu bakal mateni sapa ingsun ing Nabi Muhammad bihadzal hajari kelawan ikilah batu. Fa'atahu maka nekani sapa rajul ing Kanjeng Nabi wa huwa utawi Kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi. Fa'aroda maka ngarepaken sapa rajul ayar miyahu ing yen tak balangaken sapa rajul ing Nabi Muhammad, ayar miyahu ing yen tambalani sapa rajul ing Kanjeng Nabi Muhammad bil hajari kelawan batu. Pa'akma mangka micekaken sapa Allah Ta'ala basarahu ing peningalane ing matane rajul. Paja'ala maka tumandang sapa rajul yasma'u ngrungu sapa rajul sautahu. Paja'ala mangka ndadekaken sapa Allah ing rajul yasma'u hale ngrungu sapa rajul sautahu ing suarane Kanjeng Nabi alaihi salam. Wala yarahu lan ora ningali sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Faraja'a mangka balik sapa rajul ila ashabihi maring para sahabate rajul. Falam yarahum maka ora ningali sapa rajul ing ashabihi hatana dauhu sehingga undang-undang sapa ashab ing rajul. Faqalu maka pada ngucap sapa ashab, ma ing apa sonakta wis agawe sapa sira. Qala ngucap sapa rajul ma ra'aituhu ma ora nana ra'aituhu ningali sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Walakin lan tetapine sami tu ngrungu sapa ingsun sautahu ing suarane Kanjeng Nabi. Wahala lan wis ngaling-ngalingi baini ing antaran ingsun wa bainahu lan antara Kanjeng Nabi Muhammad opo syai'un suwiji-wiji kahai atil ijli kaidene suarane pedet. Wahala lan ngaling-ngalingi baini ing antaran ingsun wa bainahu lan antaran Muhammad opo syai'un suwiji-wiji kahai atil ijli kaya dene keadaane sapi pedet. Yanfahu kang opat ngapetaken sapa ijil sapi pedet bisa nabihi kelawan atau ing ekore ijil. Walau danautu lan lamun mereki sapa ingsun minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad la akalani maka bakal mangan
sapa ijil ing ingsun. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sumangsane mengkono-mengkono kelakuan ya kullama aroda sumangsane ngarepaken sapa Abu Jahal Muhammadan ing Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ya, ngarepaken kecelakaan ing Kanjeng Nabi alaihi salam iku layak diru ora mampu sapa Abu Jahal ayyarahu ing yen tak ningali sapa Abu Jahal ing Kanjeng Nabi ya. Jadi setelah Abu Jahal kembali sambil menggendong batu, kemudian ada seorang laki-laki, dia membawa batu itu dengan berkata, saya akan membunuh Muhammad dengan batu ini. Dia mendatangi Nabi, ketika itu Nabi sedang sholat. Kemudian dia bermaksud untuk melempar batu yang dia bawa, melempar Nabi Muhammad dengan batu itu. Tiba-tiba dia dihilangkan pandangannya oleh Allah ya, matanya menjadi picek, tidak bisa melihat Nabi Muhammad, tetapi dia bisa mendengar suara Nabi Muhammad ya. Kemudian dia kembali ke para sahabatnya, sampai di depan para sahabatnya juga dia tidak bisa melihat mereka, sampai para sahabatnya memanggil, hei rojul, baru dia nengok, kemudian dia baru bisa melihat. Kemudian sahabatnya bertanya, apa yang kamu lakukan? Si rojul bercerita bahwa dia tidak bisa melihat Muhammad, tetapi dia bisa mendengar suaranya, seperti ada penghalang antara saya dan Muhammad ya. Kata rojul ini, sesuatu itu seperti seekor sapi yang dalam keadaan marah. Ya, sapi ini menggoyang-goyangkan ekornya sambil mulutnya siap menerkam saya. Ketika saya mendekat kepada Nabi Muhammad, dia seperti akan memakan saya, maka saya menjauh ya. Demikian ayat ini. Jadi setelah kejadian ini, maka Abu Jahal setiap mau berbuat aniaya kepada Nabi Muhammad, dia tidak bisa melihatnya. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat sejen nuzilat dan turunakan opo hadhil ayatu ikilah ayat fi ta'ifatin ing dalam sak golongan min Quraisyin saking kaum Quraisy. Wazalika lan utawi mengkono-mengkono ya riwayat iku anna Nabi alaihi salam, setune Kanjeng Nabi alaihi salam iku ma'a ashabihi sartane para sahabat Kanjeng Nabi, kanu anak sopo Nabi lan kan para sahabat iku jalisina wong kang lelungguhan ya, duduk-duduk yauman ing dalam siji dina inda babil Ka'bati ing dalam lawange Ka'bah. Faqalat mangkang ngucap sapa Quraisyun, siji wong Quraisy, ta'alau merenia, ta'alau kemarilah, na'khudhu kita akan melihat Muhammadan, na'khudhu kita ngalap Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad ma'a ashabihi sarta para sahabat Muhammad, wa nadhabu lan lunga sapa kita bihim kelawan Muhammad lan para sahabat ila jabali Abi Kubaisin maring gunung Abi Kubais. Fanat tulu maka bakal mateni sapa kita Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa min jemaah ashabihi sarta para sahabat Nabi Muhammad. Waman lan utawi sapa wong iku layar untuk ora ridho sapa man
dinahu ing agamane Muhammad, nakhla maka bebasaken sapa kita ing man, sabilahu bebasaken sapa kita sabilahu ing dalane man, wa illa lan lamun ora fanak tulu maka mateni sapa kita kulluhum ing sekabehane Muhammad lan sahabat. Wa ba'da hadhil musyawarah lan ing dalam sawise ikilah musyawarah ittafaqu pada mupakat sapa Quraisy, wa atau lan pada teka sapa Quraisy ila Muhammadin alaihi salam maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam wa ashabihi lan para sahabatnya Nabi Muhammad. Faja'alallahu ta'ala maka dadekaken sapa Allah ta'ala baina aidihim ing dalem antarane, baina aidihim ing dalem arpe kaum Quraisy saddan ing aling-aling, wa min khalfihim lan saking sakburine Quraisy saddan ing aling-aling, lam yarau maka ora pada ningali sapa Quraisy Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabihi lan para sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, menurut riwayat lain ayat ini, ayat waja'alna min baini aidihim, itu diceritakan bahwa ada segolongan Bani Quraisy ya yang bermusyawarah pada saat itu Nabi Muhammad sedang duduk-duduk dengan para sahabatnya di pintu Ka'bah. Para Quraisy ini berkata, yuk kita membuat kesepakatan ya dengan Muhammad dan para sahabatnya, kita ajak mereka pergi ke Gunung Abi Qubais, kemudian kita akan membunuh Muhammad dan para sahabatnya. Barang siapa yang tidak ridho dengan agamanya ya, artinya dia mengingkari agamanya Nabi Muhammad, maka dia kita bebaskan. Sedangkan apabila orang ini atau para sahabatnya itu tetap berpegang dengan agamanya Nabi Muhammad, yaitu agama Islam, kita akan membunuh mereka semua ya. Setelah para golongan Quraisy ini bersepakat, bermusyawarah dan bersepakat, mereka mendatangi kepada Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Kemudian Allah menjadikan di depan golongan ya, segolongan Quraisy ini, kafir Quraisy, penghalang. Begitu juga di belakangnya ada penghalang sehingga mereka tidak bisa melihat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat nuzilat den turunaken opo hadhil ayah ikilah ayat fi haqqil musyrikina ing dalem hakke wong musyrik, wa zalika utawi mengkono-mengkono hakul musyrik iku annahum setuhune musyrikin iku kanu anak sapa musyrikin iku mustami'ina pada kumpul-kumpul sapa musyrikin fi majlisi wahidin ing dalam tempat kang suci, minhum fi majlisi wahidin ing dalam tempat jagonge wahidin salah siji minhum saking musyrikin. Faqala maka ngendika sapa ba'duhum setengah musyrikin fi haqqi Muhammadin ing dalam haqqi Muhammad alaihi salatu wassalam syai'an ing suwi-wiji. Qala ngucap sapa salah sijine musyrikin, in ra'aitu lamun ningali sapa insun Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad fa'altu maka bakal agawe sapa ingsun kaza ing mengkene wa kaza lan mengkene ya, kalau saya melihat Muhammad saya akan melakukan begini dan begini.
Faja'a maka teka sopoan nabi kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, wa qoma lan ngadeg sopo kanjeng Nabi indahu ing sandinge wong sing banik wong salah sijine wong musyrikin. Wa qara'a lan maca sopo kanjeng Nabi surat Yasin ing surat Yasin ila qaulihi maring tumeka maring ayat fahum la yubsirun, fahum mangkotawi kaum iku la yubsirun ora pada ningali. Wa ba'da zalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono akhadha ngalap atau njukut sopo kanjeng Nabi iku akhadha njukut sopo an Nabi alaihi salam kanjeng Nabi alaihi salam qabdatan ing sak genggam minat turabi saking debu saking pasir, waroma lan ngawuraken sopo kanjeng Nabi ila wujuhihim maring raine musyrikin walihahim lan jenggote musyrikin, wa zahaba lan lunga sapa kanjeng Nabi min bainihim saking ngarepe musyrikin, falam yarahu mangka ora ningali sapa musyrikin ing kanjeng Nabi, wahum utawi musyrikin iku yang qaduna padang ngibas-ngibasaken sapa musyrikin at-turaba ing lebu an wujuhihim saking raine musyrikin walihahum lan jenggote musyrikin, wa yaquluna lan pada ngucap sapa musyrikin wallahi demi Allah ma ra'ainahu ningali sapa kita ing kanjeng Nabi, wa ma sami'na lan orang rung sapa kita sautahu ing suarane kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ya, menurut riwayat yang lain bahwa ayat ini diceritakan itu tentang keadaan orang-orang musyrikin yang mereka berkumpul di salah satu tempat kelompok mereka, ya. Sebagian mereka berkata tentang Nabi Muhammad bahwa kalau dia melihat Nabi Muhammad dia akan melakukan begini dan begini, ya berbuat jahatlah kepada Nabi Muhammad. Paja'a kemudian secara tiba-tiba Nabi Muhammad datang lewat di di majelis atau di tempat pertemuan musyrikin itu. Nabi Muhammad berdiri di samping mereka sambil membaca surat Yasin sampai ayat fahum la yubsirun. Setelah membaca surat Yasin sampai ayat ini, kemudian Nabi Muhammad mengambil segenggam pasir, lalu Nabi Muhammad melemparkan pasir ini ke wajah, ya, ke wajah-wajah orang musyrik sampai mengenai jenggotnya. Lalu Nabi Muhammad pergi dari orang-orang musyrik. Sementara orang-orang musyrik ini tidak melihat Nabi, padahal mereka mengibas-ngibaskan pasir. Ini pasir kenapa ya? Kok ada pasir di wajah-wajah mereka, ya, juga jenggotnya. Mereka sambil berkata, terus ada seorang mengatakan bahwa tadi ada Muhammad yang lewat. Mereka berkata wallahi, demi Allah, sampai bersumpah, ya, mereka bersumpah wallahi kami tidak melihat juga tidak mendengar Nabi, ya, suara Nabi Muhammad. Wasawaun lan iku pada alaihim ingatase kaum a'angzartahum anata yen ta ngingetaken sapa sira ing kaum am atawa ora lam tungzirhum anata ora ngingetaken sapa sira ing kaum iku la yu'minuna ora pada iman
sopo kaum li annahu karena setuhune kelakuan iku sabata wis tetep fi ilmillahi ta'ala ing dalem ilmune Allah ta'ala opo annahum setuhune kaum iku la yu'minuna ora pada iman sopo kaum bal yamutuna tetapi ne bakal mati sopo kaum alal kufri ingatase kekupuran fayadkhuluna maka bakal mancing sopo kaum annaro ing neraka fa'ala hadza takdir maka ingatase ikilah takdir yakunu ana opo al anzaru peringatan iku takkidun ya yakuna iku takkidan nguataken lil hujjati maring hujjah alasan li inkarihim karena keingkarane kaum ya. Jadi wasawaun sama saja Muhammad engkau memberi peringatan mereka ataupun engkau tidak memberi peringatan mereka tetap tidak akan beriman karena Allah sudah tahu menurut ilmu Allah di zaman ajali atau sejak zaman ajali ya di Lauh Mahfud bahwa kaum ini, kaum musyrikin, kaum kafir itu mereka tidak akan beriman, mereka tetap dalam kekafirannya sampai mereka mati, kemudian mereka masuk ke dalam neraka ya. Nah akan tetapi peringatan ini sebagai hujjah ya, untuk menguatkan hujjah bahwa kami sudah memberi peringatan melalui Nabi Muhammad. Jadi mengapa kamu ingkar? Kan kami sudah mengajak. Innama tungziru, innama angin pesteni tungziru ngingetaken sapa sira man ing wong ittaba'a kang nuruti sapa man azzikra ing peringatan wa khosyar rahman wa khosyalan wedi sapa man ar-rahmana ing Allah kang maha rahman bil ghaibi ing dalem arah ghaib ya sendirian pabasyirhu maka nain kabar gembira sira ing man bimaghfiratin kelawan ampunan wa ajrin lan ganjaran karimin kang akeh yakni ngarepaken ya Muhammadu he Muhammad ya Muhammadu he Muhammad ing zaruka utawi peringatane sira bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an iku la yufidu ora maedai opo peringatan ilaman angin ing atase wong amana kang iman sapa man billahi ing Gusti Allah wa birisalatika lan kelawan dadi rasule sira Muhammad paman maka utawi sapa wong iku ittaba'a nurut sapa man ahkamal Qur'ani ing pira-pira hukume Qur'an wal hadis lan hukume hadis wa zakarolan pada eling sapa man Allah taala ing Allah taala bil qalbi ing ati walisani lan lisan ucapan fi halil ghaibati ing dalam tingkai ing dalam keadaan sepi minal khalqi saking makhluk wa khofa lan wedi sapa man minal azabi saking siksa al ghaib minal azabi saking siksa al ghaibi kang ghaib ya tidak kelihatan allazi akhbaro kang wis nyeritani bihi
bihi kelawan siksa opo Al-Qur'anu Al-Qur'an wal hadisu lan hadis. Paman maka utawi sopone wong iku kanat ana sopo man fihi ing dalem man opo hadhil ausopi ikilah piro-piro sifat, pabasyirhu maka nen kabar gembira sira ing man bi annallaha ta'ala kelawan setune Allah ta'ala iku yaghfiru ngapura sapa Allah jami adzunubihi ing sekabehane dosa-dosane man, wa yadhhuruhu lan nganjingaken sapa Allah ing man al jannata ing swarga, wa yu'tihi lan maringi sapa Allah ing man thawaban ing ganjaran aziman kang agung. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul azim.